jelaskan apa yang dimaksud dengan tembang macapat. Tembang macapat yaitu tembang tradisional Jawa kang duweni paugeran baku ing cacaing suku tembung guru wilangan. Caca ing larik saben podo guru gatra lan su suara pangkasan saben larik guru lagu. Ciri-ciri saben tembung duweni paugeran guru gatra. guru wilangan lan guru lagu dienggo nganggo nada khas miturut jenis tembang duwe makna filosofi sing gambaraké siklus urip manungsa karep tinemu in ing serat-serat Jawa kang serat uwalangrang lan wudang fungsi sarana pa paugran budi pekerti lan ajaran spiritual sarana panglipur sing kebak puyi wulang karep dinggo ing upacara adat langkah gemenan jadi bagian soko pendidikan watak ing masyarakat Jawa 2. Sebutkan dan jelaskan lima jenis tembang macapat beserta watak atau ciri khas masing-masing Mas Kumambang watak sedih priyatin nggambarake tahap awal urip manungsa yaiku nalika isi bagi bayi ing guwa gorba micil watake kewiningan lan pangarep-arepan nggambarake ben sing arelari miwit urip anyar lan wiwit ngadepi urip sinom watake semangat Kartesenan lan kedah kaedahan gambarake masa muda sing tegebak ngarep-arep lan kawiccasanan kinanti watake pitulungan lan tuntunan gambarake bocah enom kang wiwit sinau dididik lan dituntut marang becik asmara dana watake Marga lan kasangsaraan. Nambahake Roso Tresno kabungahan lan lara amarga Tresno. 3. Apa makna filosofi dari tembang macopot mas kumambang? Jawab: Tembang mas kumambang nambahake fase awal hurip. manungsa naliko isi ingguo korbo. 4. Bagaimana peran tembang tembang macapat dalam pendidikan moral dan budaya Jawa jawab nilai sing terkandung ing tembang macapat diikut tepas liro nganjeni lan ngerasa wong lio adab ro asro tumindak kanti santun lan ora sombong maninrimo nrimo kanti legowo lan ora gampang sambat kasetio lan pengabdian nganjeni lan setio marang tugas lan bertanggung jawab 5 analisis lah salah satu baik tembung macapat sinom jawab bait sinom kagahe sewu belum maku ngadep sang guru angesti laku utowo utomo wasgito marang ing Ngel ngelmu lir sunaring cenderung wulan makna bait ing gambarake para siswa kang podo menangi ilmu soko guru temten kudun rimo tuntunan ganti tekun lan mewas pada marang ilmu sing diwehi Kudu ilmu iku kudu kaya rembulan sing madangi pepetengan tegese mung kanggo liyane piwulang moral Mor murid kudu hormat lan setya marang guru ilmu kudu dinggo kanggo kebaikan lan kudu kanggo pamer utawa nyanyi yo wong liyo 6 apa yang dimaksud dengan surat tripama jelaskan secara singkat isi dan tujuan penulisnya jawab serat tripomo iku serat gubahan ranggawaristo kang nyerita kake telu toko teladan ing kesetiaan serat ing menih piwulang moral bab kepimpinan setio kesetiaan lan pengorbanan 7. Siapakah tiga tokoh utama dalam serat ripama Jelaskan peran dan keteladanan masing-masing tokoh. 1. Setunggal Pati Suwando Sumartri Lambang kepahlawanan dan kesetiaan Marang Rojo Dueni semangat tinggi Nanging kadang-kadang keblinger dening ambisi Kali Pati Sasro Dingloko. nggambagambarake kesederhanaan lan kebijesanaan Setya marang negara lan orang ngap- ngarep ganjaran pribadi 3 Kumbakarana lambang Patriotisme sejati senajan ado saka dalan kang bener dheweke tetap Setya marang tanah air lan wai nglawan musuh kanthi ikhlas 8. Apa pesan moral yang dapat diambil dari kisah Kumbakarna dalam serat tripama? Jawab. Kesetiaan marang tanah air, Injain nganjeni lan bela negara sanajan kudu ngorbanake nyawa. Keberanian, wani ngadepi tantangan lan ora gampang nyerah. Pengorbanan rela menehi kabeh demi kepentingan sing gede. Sembilan 9 bagaimana serat Tripana menggambarkan konsep kepemimpinan yang ideal menurut budaya Jawa jawab amanah pemimpin kudu dipercaya lan ngang. nanggung jawab marang rakyat bijaksana lan adil pemimpin kudu njupuk keputusan adil lan mikirake kebajikan rakyat sabar dan tawakal pemimpin kudu sabar ora gampang emosi lan ngadelaken Gusti Allah Nga, ngayomi rakyat masyarakat kudu ngelindungi lan ngupoyo kake kesejahteraan rakyat 10 mengapa serat Tripamo dianggap sebagai salah satu karya sastra Jawa yang penting jawab nilai sastra serat tripamu ngunakake basa Jawa sing ndhuwur lan gaya basa kang puitis nuduhake kualitas sastra sing apik nilai budaya karya iki nglestarekake budaya Jawa lan ngandhut ajaran babagan kepemimpinan tatakrama lan norma sosial pendidikan moral syarat tripama menaik ajaran moral kanggo para penguasa lan rakyat supaya padha nduweni sifat adil, bijaksana lan tanggung jawab. Sekian dan terima kasih. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.